Raden Nono manunggul apa dosane dosa ngungku lisa somo aja di ndak kuala lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasa Hey ha hey ho ha hey ho ha Buris Rawa wong edan layak to layak ana pawongan ngepruk botol saka mburi rambute diudar dawane sepundak ambune abape kaya lagi bar ngombe arak napa Buris Rawa ungkek kakek mripate mendelik sikile mancek dingklek awakmu wis gawe sengit tatiku sababe apa sababe lungguhmu gleleng kaya lanang dhewe kowe bungkek banjur arep ngopo ayo aku ora trimo padha ora trimane wong aku kelawan kowe nuduhake kasekten sapa sing paling sekti antaraning aku lawan kowe yen kowe penjalukmu joget tak kendangi wali karo aku babu wafamu wong lekan golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal grajau sumuk nyawamu kowe apa kowe wis ora gelem nyawang endahing srengenge apa kowe wis ora gelem ngucap I love you ning Sela kowe Bungke lakon tebak dada ora mutah getih sembah dlawanmu Pisan dah.